kumelon gawe petenge atiku kaya ngerteni kahanan iki kaya nyemoni aku kang loro ati kelingan jaman semono lelomban ing samudra asmara sekinasihan tansah reruntungan apa saiki wis ora kelingan apa ora krasa mbok coba dirasa yen katresnanmu mung gawe ati gelo mbok sing kira-kira nggonmu gawe loro doh kang mas wong bagus sing kaya Arjuna sisane tresno isih kegawa tan ono ciri ono ing ati iki sing padha kumelon gawe petange atiku kaya ngerteni kahanan iki kaya nyemoni aku kang loro ati kelingan jaman semono lelumban ing samudra asmara sekinasihan tansah reruntungan apa saiki wis ora kelingan apa ora krasa mbok coba dirasa yen katresnanmu mung gawe ati gelo mbok sing kira-kira nggonmu gawe loro doh kang mas wong bagus sing kaya Arjuna sisane tresno isih kagawa tan ono ciri ono ing ati iki sisane tresno isih kagawa tan ono ciri ono ing ati iki Thank you.